Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mislama utiya rusulullah. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Sayusibul ladzina ajramu sagharun 'indallahi wa 'adzabun shadidun bima kanu yamkurun. Wa idza ja'at lan ing dalem nangane teko hum ing kufar. Mriki ahli Makkah tegese zaman iku penduduk Mekah. Ayatun apa siji ayat? Ayat ala sidin Nabi yang atase benere kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalu mongko padha ngucap sapa kufar utawa komentar sapa kufar lan nu'mina ora bakal iman kita bihi kelawan ikilah maja'a minal ayat. Bihi kelawan maja'ana ayat hatta nutasi dan paringi kita atau diberi ngerti kita atau didai kita misama pada perkara utia kang den paringi sapa Rasulullah boro-boro utusane Allah minar risalati saking utusan wa wahyilan wahyi ilaina maring kita hatta nutasi utia Rasul di anak krono saat temen kita aksarul luwe akeh apane malan apane dunyane wa akbarul lan luwe tuwa apane sinan apane umure qala dawu sapa wa taala Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalata Allahu ta'ala a'lamu dat sing luwih pirsa utawa dat ingkang pirsa haitsu yaj'alu sekirane gawe sapa wa taala risalatihi utawa risalatahu ing utusane Allah. Kira kita no haitsu yas'alu risalata. Tadi mufrad risalata ing utusan Allah. Nah, kira jamak berarti nama Allahu a'lamu haitsu yas'alu risalati ing boro-boro utusan Allah bil jam'i lan jamak oleh ifrad lan mufrad. Wa haitsu maf'ulun baik maf'ul bali fi'lan maring fi'il dala kang mujuna ali ngatasi fi'il apa alamu lafat alam. Alamu tegese pirsa sapa wa taala al-maudhi'a ing tempat as-sholihah kang layak liwat iha maring letakno risalah fi dalam maudhi'. Fa yadauha mongko ngletakno sapa wa taala ha ing risalah. Lawa haula te mengkono-kono kufar iku la isura sapa kufar iku ahlan iku layak la halir risalah. Maksud itu orang-orang wahdi kaya sayusibul ladina ajramu sayusibu bakal mekenani alladina wongake ajramu kang dosa sapa ladina bi qauli lan pengucape ladina ajramu dalika mengkon-mengkon pengucapan apa saghurun apa kehinaan sing kehinaan mau inda wahi saking Allah utawa kehinaan sing nganggo ukuran Allah mboten kehinaan cara manusa dan ora disalah maknane napa Imam maksudnya tafsir Jalalain muni indawah mriki niku ngeten rodok salah makna niku ngeten niki rodok salah ngeten sampeyan saya tidak akan iman kepada Muhammad sehingga kita diberi sesuatu yang sama dengan yang diberikan pada Rasulullah. Maknanya mereka ingin jadi nabi kayak Muhammad atau Muhammad harus memenuhi kriteria sing didapatkan para rasul-rasul yang dulu kayak Imam Nabi Musa, Nabi Isa dan sebagainya. Makanya Quran itu salah, tapi nak tafsir itu salah. Nah, gue mesti salah beda jadi nak tafsir itu mungkin salah, nah gue mesti salah. Makanya kan di antara wasiat Mbah Mun teng kula zaman kula sik seneng sinau tafsir. Saiki sinau sufi wis. Iku jare Mbah Mun ngene guyon niku. Maca tafsir bare goblok ya. Mesti nek ora maca tambah goblok. Tapi maca ya mari goblok. Karena tadi misalnya Ja'adhum kan ditafsir Ahli Makkah. Padahal kan Ja'adhum itu siapa saja nama. Siapa saja. Justru di tafsir Ahli Makkah itu ada penyempitan kan karena dari umum menjadi khusus. Tapi Imam Suyuti juga agak salah karena beliau melihat konteks itu zaman itu
ahli Mekah, tapi juga nggak bisa dibenarkan 100%. Kalau pulau ketemu lah, ya rada tak protes. Karena al-ibratu bi umumil lafzi. Mulane mufassir itu memang pilihan apa saja itu pasti ono salah. Tapi salah sing sangka ngerti. Ora salah mergo bento. Kayak kula kan mesti ono salah. Misale kula nemui tamu ya ono salah. Mesti kurang mutolaah. Gambar medhot tamu. Tamune melok salah ora salah. Tapi misale nolak tamu ya ono salah, yang tamu kok ditolak. Nampa ya ono salah, mari ra mutolaah. Urip iku gak dipilihan, napa? Kecuali tamunya sing mujma'aleh barokai. Ya misalnya para kasepuan terus durian nabi terus wong saleh utawa fakir sabar wali iku ya barokai. Terus fakir jadi ijazah juga. Perkara utawa bodho jadi ijazah alim alama. Wis kasus ta. Maksud saya gini ya, saya ulang lagi ya. Makna iki ono salah ya, tapi salah yang enggak punya pilihan itu tadi. Saya kira mana beda. Maksudnya wong kafir itu kita tidak iman kecuali kita diberi sesuatu yang kayak Rasulullah. Maksudnya mereka sendiri yang ingin jadi nabi atau Muhammad dituntut seperti punya mukjizat yang dipunyai para rasul sebelumnya. Nah, delok tren-trennya ayat Quran itu bener makna sing kedua. Mereka itu ingin Muhammad duwe tongkat sakti kaya Musa. Mereka Muhammad duwe mukjizat kaya Nabi Isa. Nah, delok pola-pola umum seperti itu. Dan Imam Suyuti milih gak ngono. Memang mereka itu orang yang angkuh. Walid bin Mughirah itu karena merasa lebih tua, lebih senior. Podo-podo dadi nabi pantasnya aku matra kowe wong tua aku. Kayak kowe lho kan gagah perkasa. Waduh udah sugih pantasnya aku iku goblok ra sekolah kok sugih. Kok kowe tau mondok suwi ra dadi kiai, nek ora tau mondok dadi akhirnya hasud. Pantes aku dadi kiai, aku tau mondok. Kayak ngono kan campur hasud, campur profesional. Hasute mergo dekne mondok suwi ra dadi kiai, kono ora tau mondok dadi mubalek kon Honda. Profesionale nyatane yo pinter kowe, cara ki ngrungokno kan yo ketara gobloke tenan. Kowe tau ngaji muin ngrungokno wong ora tau ngaji kan yo goblok tenan. Kowe tak bire kon ndi ngomong ngono. Tapi kono sing payu. Lah kowe iku profesional apa hasud? Dalam takon. Apa kombinasi? Kombinasi. Oke milih di makna satu atau dua tak beda. Kira agak tahu mikir kan. Manjen ramu fasir. Mereka itu nentang Nabi karena Nabi Muhammad enggak punya mukjizat kayak Nabi Musa, atau mereka sendiri merasa lebih layak timbang Nabi Muhammad. Maksudnya khatta nukta mislama utia Rasulullah. Milih di satu atau dua? 01 02. Dua wis kawahmu itu. Milan 2. 1. Laula udan. Jadi. Milan 2. Ya, jadi sambil saudara sana. Tapi yang jelas maksudnya milih kita ingin yang layak jadi rasul itu kita. Mulane dekne nganggo takbir li anna aktsaru malan wa aktsaru fa aktsaru sinan. Jadi maksudnya sudah milih satu partai dekne cara beliau memang mereka itu tidak akan iman kecuali mereka juga jadi rasul. Jadi kemudian anak Muhammad itu sudah jadi rasul apalagi kita yang lebih aktsaru malan wa aktsaru sinan. Tapi nak ndelok pola-pola ayat-ayat yang lain itu benar tafsir lain yang mengatakan mereka itu menuntut Nabi Muhammad kayak Nabi Isa, Nabi Musa dan sebagainya. Makanya laula utia misalnya utia Musa. Jadi atau memang mereka wong kurang ajar tenan. Nuntut A yo nuntut B, nuntut C. Pokoknya kabeh dituntut. Macam itu lebih umum apa? Hanya Nabi Muhammad juga dituntut kayak Nabi Musa dengan mukjizat tongkat. Mereka juga nuntut Nabi Muhammad, nabi ya nabi, jadi terus jadi kabeh dituntut no. Nah ngono ya bener kabeh no. Kemudian terus Allahu a'lamu haitsu yaj'alu nama risalata.
Nak delok niku bener Imam Suyuti. Karena mereka memperbandingkan dengan mereka lebih tua, lebih punya harta. Allah jawab, aku luwih roh sing pantes dadi rasul itu iku sapa? Ora koyo rai-raimu misale senajan to luwih sugih, luwih tua tapi gak layak dadi nabi. Nah delok jawab Allah, Allahu a'lamu khairan. Tapi ya padha wae makna yang pertama juga sah. Misalnya gini Allah ngendikan gini. Lho Musa tak kei tongkat mergo aku roh erane. Isa tak kei ihyaul mauta mergo aku roh erane. Aku luwih ngerti ngekeki rasul apa. Kayak misalnya wali songo dhisik kan dikai jaduk terus macam-macam. Misalnya kepeksa main bonang iki ora nganti dadekno ngibing koyo kowe. Lah saiki kowe ngalala alat musik pancen ya rada. Ya ngibing ya fasik tenan maksudnya. Dhisik cara Sunan Bonang main bonang kemungkinannya kan 100% dakwah tenan. Nah kowe saiki misalnya main musik, misalnya kayak gitaran. Iku bukti fasik apa bukti dakwah? Misalnya kowe lho, aku ora bakat wong liya. Fasik iki. Ora bakat wong liya, aku mari dosa kok. Fasik, guys. Kok ceritane wali-wali kan kadang dekati wong wedok terus dakwah dadi iman. Cara kowe nglakoni ngono iku apa? Fasik. Jadi yes ngono jadi Allah itu pirsa Rasul di eranya itu dikasih apa sing ukurannya ya Allah sendiri yang pirsa. Jadi fa'u tiya Musa misalnya al-asa tongkat, wa'u tiya Isa ihya al-mauta misalnya. Terus wa'u tiya Muhammad amma balaghatul Quran. Itu iso wae maknane Allahu a'lamu hayyul. Nah, kula wis setuju sing makna umum mawon, makanya kan napa? Ngangge kaidah Al-Qur'an muhammal diwujud. Jadi Quran itu hammal, maknanya ada kemungkinan sekian makna. Diwujuhin juga ada sekian wajah atau sekian pandangan. Terus memang enggak boleh kita memaksa Quran jadi satu makna karena Quran akan ngawal kita ila yaumil qiyamah. Makanya maknanya tetap umum, napa? Misalnya gini contoh gampang, awas kena arafam, tusuk gede arafam. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Manusia tak ciptakan fi kabadin ing dalam repot. Terus kowe kebetulan fakir, kere, ra duwe dhuwit, ra payu rabi, utang jatuh tempo, kredit jatuh tempo. Manane fi kabadin yo? Ya sing ngene iku, repot sing ngene. Terus kowe delok aku misalnya delok wong mapan. Saya di dhuwit, ra di kasus di santri ada. Repotnya yang minta kowe yo repot ngawur. Jadi kok fi kabadin yo ngerti-ngerti di makna dhewe. Engko misale Tuhan balik terkenal duit akhir repotnya, ngapain wae ora wani ngono lho. Dadi tetep ae fi kabadin, apa? Nah, akhirnya makna kabad yo apa jajan? Umum. Ing dalem repot. Kere diutang jatuh tempo kredit. Jatuh tempo ditagahi wong iku yo. Wong balik ngono Tuhan wong ayu terus diuwake. HP wae ora wani iki. Iku jenenge yo. Repot. Ayo jajal. Terus gue jalalan ngalor ngidul kepen paham jebule ra paham ku yo. Repot. Nah terus mufasire ku kebetulan wong melarat nyontokno kabut kan melarat. Lane Quran iki ora usah dijak terbata. Wong ngendikan fi kabadin ing dalem repot. Lah wong terus maknane repot sesuai seleranya. Sesuai konteks sing menan jari Imam Ghazali. Sak pinter-pintere wong ku ngajak goblok. Perkarane ndekne contohno awake dhewe. Mulane wa sadiqun fi ma akhbaru bi an-nafsi. Sak-akeh maca tafsir akeh aku, ora usah bantah. Sok bantah nek luwih alim timbang aku. Nah contoh rodok mukhalaf iki saiki anut sik. Engko nek wis ana alamat kok pengiran ke alim ya aku ngerti tetep ngerti. Aku celing takrim. Yang jadi kan di kitab Ulumul Quran. Iku nak ngendikan ana tafsir membatasi wa sadiqun fi ma akhbaru bi an-nafsi. Mufasir itu benar ketika dia cerita tentang dirinya. Tapi tidak benar ketika dia menafsirkan kualitas jami'u kalami. Kualitas bahwa Quran itu maknanya jame'. Tapi dia benar ketika cerita tentang diri. Kayak mau lakot khalaqnal insana fi kabad. Kayak lagi rada duit melarat bojo minggat, mertua ora percaya, ibu ora percaya, mesti kan asli fi kabad kan. Wis ngono iku. Iku berarti sadiqun fi ma akhbaro bi an-nafsi. Dia benar ketika cerita
dirinya. Tapi fika badin ing dalam repot. Nabi Sulaiman sing bojone akeh kaya raya ya repot. Wong kepen duwe anak sing mujahidina fisabilillah ya ora Sampai ora kesam. Kepen ra dicoba setan ya dicoba setan. Kaya ngono wa alqaina ala kursi jasadan semua. Nabi Musa ya repot. Dengan segala mukjizatnya kepen Bani Israel nurut ya tetep ra nurut. Nabi Ibrahim ngadepi keluargane dhewe ya pusing. Ayo Nabi sapa sing ora pusing? Nabi Nuh malah banjir. Ribet. Banjir itu ribet. Sampai gubernur disomasi gara-gara banjir. Nah, sapa Nabi sing repot? Nabi Isa melarat. Ya repot. Karena ndekne harus memahamkan ilmu hakikat. Nabi Musa ora repot piye? Ndekne iku di santri sing nurut. Hawariyin santri nurut. Tapi wong nurut itu kan kadang yo ora goblok ya, jeneng wong nurut. Ora goblok ana goblok. Iku nak liwat ratan iku ana asu liwat, asune turu buat liwat. Wong Hawariyin kan ngajak minggir. Utawa asune digusah saking takdime ning Nabi Isa. Nabi Isa. Jadi Nabi Isa malah at-tariq bainana wa bainahum mustaq. Sing di dalan ora ketok asu ya berhak. Kan antarane ilmune Nabi Isa mek Hawariyin ra imbang. Nabi Isa wis tok hakikat. Asu ya makhluke Allah sing gawe ya Allah. Ya ben liwat dalan ra usah mbok gusah perkara Nabi liwat. Sana asu mati basin. Maaf bahanat nahu cek basin ya asu iki. Nabi Isa jape Nabi Isa kowe muni mestine ngene ma asad dabaya do sini. Cek api untune mergo asu iku mati lha untune tetep api. Dadi Nabi Isa ora biasa misa. Kowe apa wae dilihat sisi apa? Baik. Jadi ilmune Hawariyin ya ono goblok dibanding Nabi Isa maksudnya dibanding kowe. Makanya ada imbang. Kowe wong Syafi'i, wis kadung wong Syafi'i. Maknane cerita ana wong rodok Natal. Terus ngerti asu kehausan diombeni. Terus dadi mlebu swarga. Hadis sahih ta ora? Sahih. Kowe maca ora keberatan kok asu. Ojo kandakno wong kok terus do ngurmat asu. Iki ora keberatan. Mergo ke mazhab. Kepingine contohnya kan kucing. Tapi nek hadis-hadis itu riwayat sing diombeni asu kucing. Asu. Gak kowe lho cara Syafi'i kepingine contoh kewane kucing apa asu? Kucing. Tapi contohnya kono iku asu. Maksudnya kan ada di mufassir, kayak misalnya jadi surahul hadis. Wa hadza fi zamanil madi. Wah iku cerita dhisik. Mereka kira ikhlas nak umatmu terus dong rumah asu. Jadi maksudnya bener bangun. Dari sapa mufassir gak duwe karep. Itu duwe karep. Kalau gue seneng wayang, jaran wayang sunah Rasul. Sing ora wayang mendalil wa in khiftum Allah ta'dilu. Oh, lah iku nak yakin adil, nak ora oleh. Wis kadung ora wani menisan dalil. Menisan dalil. Beneran. Lah iku niku ya laqad khalaqnal insana fi kabad. Jadi nane bener bangun. Jadi aku udah dikandani bapak maksudnya Mbak Siber. Ya tafsir ya dinut tapi ya dinut teman-teman. Dia tafsir dawi ulama tidak mewakili jami'a kalami Quran yang komplit, yang kata-katanya jamek itu lengkap, itu tidak bisa terwakili oleh qaulul mufassir karena mufassir ini tetap memihak. Bahwa Imam Suyuti ketika pakai kaidah al-ibratu bimi lafzi dia enggak suka kalimat ahla Makkah. Ketika pakai standar al-ibratu. Tapi termasuk disiplin ilmu adalah nuzul asbabin nuzul. Kalau pakai itu berarti apa? Itu ahla Makkah mau tidak mau. Nah sekarang mufassir itu pakai teori asbabin nuzul apa pakai teori al-ibratu? Nganggo al-ibratu lagi dikritik. Sing pakar asbabin nuzul. Nganggo asbabin nuzul dikritik. Sing al-ibratu. Iku nak diwaca wong alim. Diwaca bodoh malah enak. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi pokoke mendonga ora mana-manane. Jadi donga pertama tok ora usah nganti terus. Nah, terus jadine menghindari mulang generasi itu. Mun jelas ya. Jelas sing ndi? 1 atau 2? Jadi donga pertama tok terus repot. Ini pokoknya ngene. Terus indawa kalau delok teng tafsir Ilya min indilah niki radi niku.
Nanti kalau maknane ora disalah. Jane indah wong. Jadi yang bahasa Arab kadang menici itu indah zaidin, min inti zaidin. Jitu indah zaidin itu membuat min inti zaidin terus minnya dibuang. Indah itu nasab binas ilhofid. Atau berikan buatan orang-orang dosa itu akan mendapat kehinaan, sing kehinaan itu indah kan kini bingung kehinaan indah. Jadi apa maknane wong-wong ini kisah ben pas ketemu Allah, pas indah Allah disiksa mlebu neraka. Tapi itu kan gak almu tabadar ila dini. Pikiran kita pertama orang ngono, wong-wong ngono iku akan mendapat kehinaan dari Allah. Nanti sohorun min intillah, nama sohorun min intillah. Mulane kula tak manani pemindo, indawahi sing kehinaan mau cara ukurannya Allah. Kayak misalnya diparingi ati atos itu kan orang yang cara zahir tidak hina, tapi wong di ati atos itu indawah hina. Itu kalau kowe melarat, cara wong kan hina, cara Allah gak masalah. Mulane diterusno. Paham ya? Itu kan ra mesti melarat, iku kan cara manusa hina, tapi cara Allah mboten. Nek terusno ae ora masalah nih. Ora usah dikontrosno yang akhire ra iso kadang. Kemudian di indah wa min indillah. Repot. Fama yuridillah wa adzabun lan siksa sajidun kang sanget dimaklan perkara kang ana sapa wong akeh yang puru nang reka daya sapa wong akeh bisa babi makrim lan sebab reka dayane wong akeh. Fama yuridillah wa yahdihu yashrah sadrahu lil Islam. Faman mung kedesapane wong yurid ngersakno sapa Allah ayah dia ento paring petunjuk sapa Allah ing. Yasra mung maringi kejembaran sapa Allah sadrahu ing dadane man taatine man ing Islami krana nampa Islam. Bi ayyak dzifa gambar ento ngletakno sapa fi qalbi lan atine wong nuron ing nur. Fayan fasihu mongko dadi jembar apa alqalbu lahu krana iman. Wa yaqbaluhu lan dadi nampa apa qalbu ing iman. Kama kutin perkara warata yang temu kau fil hadis dalam hadis. Jadi ciri utama iman gimana? Hati menjadi legowo menerima konsep-konsep nama iman atau konsep-konsep Islam. Waman disapane wong yurid ngersakno sapa Allah wa ayu dilawin aja satu sapa Allah ing man yat almu kang gawe sapa Allah satra ing dadane man dikai ikon ingkang rupa. Kita fisik lan tafsir ikon batas ikon angko bumi sange nampa Islam. Nampa Islam ta iman mau nampa yasrah satrahu bil Islam. Semua Islam tak iman mana-mana ni pengbindo keliru malah repot. Harojan tor jadi rupot. Sayyidat dik tegese banget rupotnya dikasih rok sayyidat dayak sifatun. Dia harojan dari sifat. Wafatilan fatairok kira-kira kan harojan ni. Masdarun jadi masdar. Sifat kang tinggi sifat apa di masdar mubalaghatan korono banget banget nomakno. Karena maya soal tu kau tidak muga sopu wong fikir aten. Ya so'ati wa fi malan ing dalam kira ayat so'ati ga muta'at ing dalam letak fil asli ing dalam madane pun iso itu napa ya so'ati napa ya so'ati dadi napa afiyul pamadan ifta'ala napa ifta'ala dadi ana ta'e terus diidghamna teng napa tok fi soti ing dalam kira teng sot wa fi ukhra bisukuniha fi sama ing dalam dhuwur ida kulifana kan den berdiri sapa ida kulifana kan den paksa sapa wong al imana iman istidat ini karena banget iman alih atas luas. Kadalika kau mukon kabeh. Kadalikal jalu. Ya dari kata yatafa'alu terus mestinya kan yataso adu, nama? Yataso adu. Ya taso ada yataso adu mestinya yataso adu terus tak diurgamno kenapa? Sot. Yat alu gawe sop Allah wa aritsa ing barang sing ora bener adab tekse adab abi setan atau setan ayu salihu tekse nguasano sapa Allah ing setan alal ladina la yu'minu ing atase wong sing ora iman wa hada utawi kiai ladi tekse perkara antakang te sira Muhammad ali ing atase hadaya Muhammad ya Muhammad siratu rabbika iku jalan pangeran sira tariku rabbika tekse jalan pangeran sira mustaqiman khalid la iwaja kang ora ono bingkok mujud fihi ing dalam sirati rabbika wa nasbu tena sabil lafal mustaqiman alal hali ing atas hal al muakkidati kang ono iki lil jumlah timbali jumlah wal amilu ta'amil fiha fil hal iku makna isyarati makna isyarah ahada usiru laka kaza qad fasalna teman-teman nafsil ingsun bayyana tekse jelasno ingsun al ayat ing beberapa ayat tak jelasno di komen maring kaum ya zakaruna kang gelem nampa kan gelem eling menes sapa kaum
Fihi tetap ing dalam yatadzakkarun idghamu ta'dil ghamu ta. Asline apa yatadzakkarun apa? Yatadzakkarun. Ta'id idghamu fil asli fil dar. Ayat ta'idina senapa nasihat sapa ngake. Wa khusulan den tertentokno sapa kaumun sing yatadzakkarun dikri lan disebut li annahum karena sak temne kaumun sing yatadzakkarun li annahum li annal qauma sing yatadzakkarun al muntafiuna sing ala manfaat kabeh. Lahum tetap kedua kaum sing yatadzakkarun darussalam iku tai omah keselamatan ai salamah dikse omah keselamatan wa ya darussalam al jannatu swarga. Sing swarga mau inda rabbihim ana ing sandinge pangerane wong akeh. Nah niki bener maksudnya mau normal inda napa? Rabbihim. Karena surga itu identik dengan apa? India. Wa halati Allah iku waliyuhum kudat sing ngatur mereka, sing nguasai mereka bima lan perkara kanu ya'malu. Waskur yauma nahsuruna likane ngiring ingsun ing wong akeh binun iklan nahsuruhum wal ya ilan ya napa? Yahsyuruhum. Nak dimaknani nganggo ya berarti ai Allahu tegese ngiring sapa Allah. Kan kira ai kita napa? Wa yauma nahsyuruhum nak nganggo nun ya kita nak yahsyuruhum rujuke teng sinten Allah binuni klan non berarti langsung non belum azim napa nafsa nak yahsyuruhum dibalik teng Allah Allahu tesegiring sapa wa al khalqa makhluk jami'an haris kabehane wa yuqalu lan diucapna lahum kedhi para makhluk wong ngene ya maksarul jinni kelompok jin Kodis takfartum teman-teman kepengen ngekeh-ngekehno sira. Kowe golek jumlah sing akeh. Akeh maksudnya dipengaruhi minal insi sange manusa. Biwaikum sebab oleh menyesatno sira kabeh. Wa qala lan ngucap sapa auliyahum biro-biro mitrane jin. Alladzina rupane wong akeh atau kang no ati sapa ladina ing kelompok jin minal insi sange kelompok manusa. Oleh ngucap ngene Rabbana do pengiran kita istamta saling manfaatno sapa ba'duna sebagian kita juga kan sebagian sendiri. Intafaat sing ngalam manfaat apa alisu menungso ngalam manfaat bitazinil jinni lawan oleh maes-maes jin lagu maring para al insi asyawati imrobro syahwat. Wal jinnu lan manfaatno apa jin kita atil insi lan taate menungso lagu maring para jin. Wa balagna lan tumeka kita ajalana ing ajal kita ala dikang ajal talana kang wis maringi ajal panjenengan nak lana maring kita wa te ajal iku yaumul kiamat dina kiamat wa hadza utawi iki tahassurun iku merasa gedun minggum saking kelompok manusa lan jin terus kala dawuh sapa wa taala ala lisanil malaika ing atase lisane malaika dawe annaru maswakum Anaru ten roko maswakum iku panggonan sira kabeh mawakum tegese panggonan sira kabeh khalidina khalil langkung kabeh sing dalem nar illa masyaallah kecuali waktu sing sak kang ngersano sapa Allah apa menal awqati sing kira-kira waktu alati kang ikhrajuna kang tentokno sapa ngakeh sing dalem awqat bisyurbil hamim krana ngombe alhamim fa innahu mongko sakmene syurbal hamim ngombe banyu panas kharija iki jabane neraka kama qala summa inna marji'ahum lailal jahim mongko nuju te beline ahdun nar lailal jahim yektine maring neraka jahim wa ani abdasin san satem Ibnu Abbas ana satem istisna ila masyaallah iku ilmu siman ing dalem wong ani magang pirsa sapa Allah apa anak satem wong akeh yo minuna bakal iman sapa wong akeh sama mongko tema di mana man lan di mana iman inna rabbaka sanul pengiran sira hakimun dan sing bijak fisun hingga tidak lampai Allah alimun dan sing pirsa bi khalqi lan makhluk Allah wa kadzalika lan ing kaya mengkono-kono kabeh kama metana kaya oleh nyenengno kita usatal insi ing pira-pira ahli maksiate manusa wal jin lan jin ba'dhum ibadin nuwali ndadekno kuwasa kita maca ayat iki ngaji 5 tahun ora ngarep paham kula ya ora pati paham tapi lumayan tentang sampean maknane bulet mau ada di wali paham sih, tapi wali itu kelemahannya rasa paham nopo, mungkin pahamnya nganggo muka safah, nanti orang nopo bingung gitu. Jadi mulanya ada orang wali sampai malah bingung. Wali kan pahamnya mergo kasep, jadi nak nerang wong liya itu gak iso. Jadi ada rapati wali nak bab nerang nopo, itu nopo, ono prosesnya nopo. Ane ono wali di murid ahli fikih bantah-bantah orang bantah-bantahan itu sesuai bapak ini cung ngaku delokne lo mahfud iku wis ngene iki dadi ora sampean mbok bantah
Tapi nahwune salah dah. Maksudnya ngerope itu salah. Ya bener anake cara erop to. Cara erop. Ribet. Mati wali ribet. Masalah bab napa? Nerang. Makanya Allah itu ulama itu senajan to mesti wali tapi digawe ora gaya wali. Mergo bulet nganggo apa? Ukurane wali. Sampeyan tak terang nomor ayat iki paling angel. Kula mulai latihan sinau tafsir sampai ampun kados sakniki. Ayat niku nganti sakniki iku. Akhire nggih milih. Kadang nak milih nganggo ilmune wali, mergo ruwet nganggo ilmune ahli fikih ruwet. Sampeyan tak bedheki. Misalnya ono mualim tukang nyolong dunyane wong, utawa wong tukang zina, tukang selingkuh, atau tukang begal. Adzabe Allah pada orang ini bentuknya apa kira-kira? Normalnya dalam kenyataan adalah Allah menguasakan orang sejenis untuk merugikan dia. Paham ya? Ana wong pegawene bodoni itu sampai kaya raya duwe miliaran. Engko dibodoni wong liya mbok lewat bisnis apa, les entek. Iku berarti piye? Wa kadzalika nuwalli ba'da dzalimin ba'dan. Allah menguasakan sebagian orang zalim, Allah menguasakan orang zalim yang lain kemudian sama-sama hancur. Mergo Allah kan gak mungkin ngene iki Mas. Misale ana wong tukang bodoni. Terus Allah nyulap toha sing mubalek digawe tukang bodoni. Ben ngono keti. Berarti kan Allah ngorbanno wong saleh untuk nglawan orang zalim. Allah tidak punya sunnah seperti itu. Makanya disebut nuwali ba'da zalimina ba'da. Jadi banyak kan misalnya ana wong tukang nipu, oknum ya misalnya oknum bisnis apa itu tukang nipu, sukses sampai miliaran. Dalah dirayu orang bisnis apa gitu, kepencet investasi les entek. Bodong investasi bodong. Itu kan enggak mungkin cara zahir Allah nuwali ba'da sholihin li ba'di dzalimin ala ba'di dzalimin, tapi normal itu nuwali ba'da sholihin. Nah, kowe misale cara contoh ning kanom ya, contoh camilinial itu calanang dijak apel mbek kancane. Jebule sing kancane iku nelikung terus apa? Macar. Engko yo pacare yo digowo, mergo dekne yo gowo. Pacare. Padahal iku ora pati dolim tenanan, padha dolime maksudnya. Nah, lah ya kira-kira makna umumnya itu rata-rata setahu saya mulai guru-guru kita, cek guru sing langsung atas kula mbek Mbah Mun bapak niku maknane ngoten. Tapi al-masturah fil kutubil mudawana yang ada di kitab-kitab tafsir yang dibukukan, maknanya tidak mesti seperti itu. Jadi nak maknane ngene. Wa kadzalika ay wa kal waqi'a fi ma madun nuwali ndadekno pemimpin ingsun. Ba'da dzalimin abada. Misalnya ana perserikatan maling, kira-kira sing ketua kan yo maling. Ada komunitas kedzaliman, sing ketua kan. Maka begitulah orang dolim, maka akan berkoalisi sama-sama orang. Berarti makna seterusnya maka kamu hati-hati karena orang dolim juga mengatur kekuasaannya yang bisa musuh besar kita. Misalnya ada negara yang ateis, orang ateis juga berkoalisi sedemikian rupa untuk menciptakan dunia menjadi ateisme. Kapitalistik juga gitu, Kristen juga gitu, Yahudi juga gitu. Mereka selalu bikin kekuatan. Dan itu Allah punya sunnah seperti itu nuwali ba'da zalimina. Tapi pertanyaannya kalau ayat itu maknanya demikian itu tidak tentang azab. Tapi tentang bab jihad. Maksudnya bab jihad itu orang soleh di warning Allah disuruh hati-hati karena akan ngadepi koalisi orang zalim yang besar. Padahal ayat ini tentang Allah memaklumatkan wong zalim ora usah kumo luhur. Aku nak kepengin menghancurkan gampang saja. Antar mereka tak bikin saling membantai. Kok film gangster Cina. Film gangster Cina itu yang membunuh gangster kan ya ora kiai ora hizib. Tapi antar mereka saling bunuh. Nah, itu cara aku makna paling akrab yang seperti itu aja bahwa nuwali ba'da zalimina terus ben ngono. Napa? Cara Imam Malik menyeredaksi ini ben ngono. Masyhur Imam Malik ditanya, bagaimana hukumnya berontak pada pemerintahan yang sah? Dari Imam Malik, pemimpinnya soleh atau orang? Nak soleh karwan haram, soleh kok mbok berontak, mbok diem. Mboten soleh, nak rasulullah barno. Dakhum yantakimu wa ba'dhum barno ra. Untuk saling mereka rak saling bunuh. Nah tadi orang dolim itu kan orang yang punya kedoliman juga. Misalnya wong biasa bodoni, terus loyal mbek pemimpinnya sing biasa bodoni.
Iku ibu-ibu apa loyal tenan? Ibu-ibu tetep dekne nyari momen niku. Soale padha faseke rebutan wong ayu menang sitok. Sing sitok iku langsung trimo apa kapan-kapan ben rebut. Lho kan biasa diutek faseke jawab kan. Kowe ora usah isin, maksudnya iki bayangno dadi wong fasek apa ya bagian dari fasek. Misale wong fasek padha wong faseke sing sitok ketua sitok anak buah, terus sing sitok menang tok wong ayu. Sing fasek sitane menyerah apa berusaha? Oh, ora pati fasek kesuwen uga sing saleh iki. Lah itu paling gampang maknane nuwali. Jadi orang dolim tak beri kekuasaan menghakimi dolim yang lain. Ane kemana kamata dinu tidak. Jadi makanya dalam cerita-cerita karma ya. Tapi meskipun kita ada ingin nuduh orang lain ya, dalam cerita-cerita karma itu misalnya kan ana wong nyuwun sewu anake ra taat, mesti cara dianalisis pakai dunia karma, paling dhisik ke bapake ngono. Ya kan? Ana wong dibodoni wong akeh, paling ya rondo. Mereka ya rondo masuk akal kan. Tapi iki kan wong mari suudon. Ora dilatih do suudon malah tak latih kan. Ya aku ora nglatih suudon, tapi ora usah tak latih lah kan arahe wong wis suudon. Ya dadi umume kan ngono, dadi ana siklus. Ya rondo ya ngono tenan. Paham ya napa nuwali ba'da zalimina napa mane cara Imam Malik demonstrasi iku takoki jembuk demo pemerintahan saleh ta ora saleh ya karuan haram nek ora saleh dan engko saling bunuh atau saling membatukkan pokoknya sing saling menghinakan contohnya bisa ekstrim sampai bunuh kayak pertentangan apa beberapa dinasti ada yang ya kalau cerita-cerita kerajaan dhisik sampai ekstrimnya seperti itu kan digerakkan oleh yang sejenis apa? Masa resi-resi melok kan tidak mesti yang sejenis. Ini jenenge wali ba'da zalimina. Tapi cara Imam Suyuti kalau waca beberapa maknane. Ya ora usah diimani wis wong. Maksudnya maknane ora usah mbok imani salah sito. Qur'ane wajib mbok imani. Tapi maknane ya kalau waca ya cara pikiran Imam Suyuti nusal itu ba'da zalimina ala ba'din bisa berpikas bihim minal ma'asi fa yukhadu zalim bidzalim lima fil hadis yang taqimu wa min zalim bin bidzalim semua yang taqimu min kilaihima. Ketika mana kok ngene lho ana wong lanang nakal nganggo dhuwit bojone dienggo selingkuh engko dibodoni selingkuhan misale ana wong nyopet bareng dhewe suwe-suwe kewales dicopet. Tapi masalah kadang dicopet wong saleh tenan terus mbok tuduh ngono ya repot. Mulane urip kudu duwe ilmu loro. Wong dicopet itu minane loro. Allah ngangkat derajate. Wong saleh kok dicopet. Berarti Allah ngangkat derajate, wong saleh ya diuji. Utawa pancen dekne la yo hasil kok haram meskipun ndak bentuk dari nyopet, dari ngakali wong. Akhire copet. Tapi masalahnya nak ilmu mbok sitok, nganggo ilmu karma tok. Gus Afif coba, wah paling dhisik. Wah. Kayaknya kan perkara. Ana ilmu ora oleh sitok. Ben apa? Ben ana ruang nggo husnuzon. Ki milih ndi? Milih husnuzon apa milih suudzon? Nak husnuzon kesuwen ya goblok perkarane. Ya ana tenan wong dibodoni iku mergo masa lalune. Bodoni. Lha iku jenenge wali ba'da zalimina ba'da. Dimulane kaya raja-raja sing zalim, sing tukang bantai wong, ngene-ngene nyerang negara liya kudu takluk. Lama-lama ya ditakluk. Kaya apa misale Belanda naklono Indonesia zalim, akhire dihabisi Jepang. Jepang dihabisi sekutu. Ya semono pangeran mesti wali ba'da zalimina. Ane kula suwun ngaji sing ikhlas. Ben ra iso dibantai setan. Ayo koyo ngaji ra ikhlas ora kacau piye. Wong liya kabeh umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbok dadekno objek. Dadekno objek. Wong nek ra ikhlas iku ndadekno umat iku objek. Ah wong desa tak kandhani ngene wis ngandel. Ora tau sinau senting untuk salam templek dihormati. Gak tahu noto ilmune, gak tahu noto ikhlas. Itu berarti menjadikan umat Rasulullah sebagai objek. Itu kriminal betul. Bukan kriminal biasa, itu kriminal betul.
Mestinya dari umat Nabi juga subjek, mereka pelaku penyebar agamanya Allah. Itu kita hormati. Berhubung mereka penyebar agama Allah, kita bekali Nah, soal kok Allah males jasamu itu terserah pengiran. Tapi yang penting ikhlas. Apa yang penting itu? Ikhlas itu bisa dilatih. Ono sing latih duwe pekerjaan ben gak toma. Ana sing latih uripe sederhana ben biayane gak tinggi. Wong gak wae ning desa kok bayangno numpak Alfa. Kan terus biayane tinggi. Ono ya, terus bate urung wae. Nek bate wae ora apa-apa. Misale kiai level nasional kan wong sepakat wis bate. Nah, kiai duwe iso kan biayane kan tinggi. Tapi nek bayangno urip 100.000 cukup. Mangan uduk wareg. Ndek bojo elek ya wis pantes. Sarong gajah duduk ya pantes. Nah dengan biaya murah iki kan cara sangoni 100.000 ya wis akeh. Wong go mangan tuku gemblong wae kan. Susu. Nah tapi nek bayang adem terus numpak Alphard pendareke loro. Semangane ning pizza kan biayanya tinggi. Bareng buka amplop, wah 100.000. Kok sithik temen kan. Ayo ikhlas iku ya iso dilatih. Nah, dadi wong iku kudu mikir ya. Kowe iku ngadepi pangeran. Kula nu nak ra ikhlas rawani tenan. Cara kula mulang ra ikhlas ora rawani. Ngadepi pangeran. Carane ikhlas ku gampang ya tak latih, tapi kadang populer kadang angel. Tapi tak latih. Kowe ro ana Allah ku akbar. Allah zat sing paling agung. Terus mirsani ati kita, terus isin. Pidato ya Allah mirsani. Kita sebenarnya kuburan ya mbek pangeran, sebenarnya akhirat ya mbek pangeran. Jadi ngapain peduli omongane wong-wong napa? Kabeh iku napa namung urusan mbek napa apa. Lane Hasan Basri pernah diingatkan, orang yang datang di majelismu ngaji itu nyari sakoto tikalamika. Itu hanya menunggu kejatuhan Anda. Jangan-jangan Anda bacanya salah atau statementnya jari Hasan Basri. Aku mulang salah Allah. Ngadepi pangeran, Ghafurur Rahim. Ngadepi manusia-manusia Barno. Mesti Barno itu mereka sudah punya keangkuhan sendiri. Wong manusia kok kepengen ora salah. Itu kan angkuh manusia ora maksum. Liyane Nabi mboten apa? Terus dua, saya mulangi mergo ngilangi dosa kitman. Jadi saya mulangi sebagian dari bentuk istighfar saya. Jadi kalau kula mulang ngeten iki kan otomatis dosa kula ceblok kuwatah, derajat kula mundhak. Mergo ngilangi dosane kitman. Minter mati Kanjeng. Jadi itu saja, status saya hanya dua, positif semua. Ngilangi dosa kitman, nyimpen ilmu, ambil dosa tarbiyatu mati Rasul. Jadi pokoknya yang bener terus. Pas salah ngadepi pangeran sing Ghafurur Rahim. Paling repot salah ngadepi manusia itu sing ribet. Viral. Nah, orang itu harus terlatih seperti itu sehingga muamalai mau Allah, nama muamalai. Nek biasa ngadepi makhluk kan akhirnya mudahana, mujamalah terus maksa bener. Ngaji hati-hati. Tapi hati-hati ini ku misalnya bener terus lah dinilai pangeran dong demi manusia. Orang ono gunane hati-hati justru malah ngadono ke pangeran. Ku hati-hati demi manusia. Gayane khusyuk tapi ora pangeran blas. Ora pangeran blas. Mergo hati-hati ini demi penjaga citra. Kemelane sirine sahabat itu nak gejlok-gejlokan itu. Wis kok wong awam. Mane nak nyipati Nabi itu yadhaku mimma nadhak. Nabi itu derek guyu ketika kita guyon. Kok Nabi ingin alami hidup untuk alami. Ya dadi wong iku latih. Ya latih ikhlas. Kudu dilatih. Ya dilatih terus. Nganti iso. Nah iso ya, pokoknya dilatih. Caranya gampang itu tadi, karena kita ini ngadepi zat sing akbar min kulli syai'. Zat sing adhar min kulli syai' luwih jelas. Jadi enggak cara yang hikam kan orang mungkin Allah kena masjid. Wong Allah adharu min kulli syai'. Walau lahu lama dhuharu kulli syai'. Memerana Allah lama dhuharu kulli syai'. Dadi sing paling muncul Allah. Aku ngaji butuh lisan minallah, butuh pinter minallah, butuh hati minallah. Kowe ngaji iku digerakno pangeran. Mosok aku iso gerakno kowe kan ya ora iso. Lah nek ngono terus kan Allah terus ngajiku ya minallah, ilmuku minallah, lisanku minallah, hujjahku minallah. Terus kowe ngaji ya aku wong utange akeh kok kober ngaji mesti minallah. Kasuse akeh kok kober ngaji minallah. Sombonge ngono wis mubalek kok gelem. Pasti to hal. Isen lho Gus. Biasa Sayyidul Fadilah khusus.
Biasa ngomongi wong terus gelem diomongi. Wah, iku nak gak minawah ra. Coba ya, biasa ning kursi ngarep teko tolak al-badru. Terus mulai MC, wakil camat, wakil lurah, wakil panitia kabeh muni nyebut kabeh. Malah ana sing keliru kadang-kadang sing nggo syafaate. Tapi terus diralat sing tak tenggo fatwane. Padahal fatwa malah salah. Terus gelem ngaji. Wah, ora gak minawar. Ngaji ning kene diwaro ora ana sing hormat. Wadang di ida-idai wong. Wah, iku nak gak minawar gak iso. Wah, iku minawar. Ya maksudnya Allah sing jos lho. Nah, wonge objek apa? Objek digerakno. Lah kowe nek isi songono terlatih ikhlas. Makanya Sulam Taufik sing dikarang Habib Abdul bin Husain bin Thahir itu mukadimahnya pokoke uripku minhu wa ilahi sampai domire bingung minhu wa lahu wa ilahi wa fihi. Pokoke domire papat to. Minhu ilahi lahu fihi. Oh, piro? Minhu wa lahu wa ilahi wa fihi wa fihi. Pokoke yakin kabeh minallah walillah wa fillah wa billah. Ya aku iso ngaji berarti dengan kekuatan billah. Kenematane minallah. Ngajine ya billah. Terus aku kanyanan kowe ya fillah. Dalam konteks nyelametno agamane ora ekonomi ora. Ekonomi piye kowe luwih fikir timbang aku. Saleh. Terus itu harus dilatih. Saya itu gak setuju ada orang mengatakan ikhlas itu sulit. Menurut saya itu gampang. Mesti gampang orang krono kita ikhlas itu enggak. Kita ini melakukan sesuatu demi zat sing akbaru min kulli syai'. Jadi misalnya gini ya, tak bedai. Saya melakukan sesuatu itu demi Mbah Mun dengan demi Gus Afif. Kan gampang demi Mbah Mun karena Mbah Mun akbaru min Gus Afif. Ya kan? Iya. Kowe melakukan sesuatu ana wong sing luwih ayu timbang sing elek. Melakukan sesuatu gampang sing demi sing luwih ayu apa demi sing luwih elek. Nah Allah itu akbaru min kulli syai'in. Saya melakukan sesuatu demi makhluk sing dhaif, ora mesti mlebu swarga, ora mesti senenge abadi. Ribet. Tak wari ya dadi bare. Kowe nek arep-arep senengi wong akeh, mereka itu kan makhluk sing rentan. Iso wae saiki seneng sesuk gedhe. Lho ngono kok mbok bela-belani kamu pidato apik demi mereka. Itu kan goblok banget. Misale gitu. Tapi nak demi Allah sing zat sing al-baqi, al-mu'is. Kan keren apa? Keren. Terus pidato demi wong sing pengrungokno sampe ngantuk, kadang mbek bedaki anake. Kadang ibu-ibu yang ngrumpi dhewe. Terus kowe pidato ngamuk, "Ari wong adu-adu jebule ra dirungokno." Memangnya teko niat ngrungokno kadang hiburan kok kowe malah. Kowe sing GR ae nak mereka teko kepengin. Sing niat ngrungokno kuwi ya sapa? Wong kadang teko. Ayo do teko ben roh ki itu. Niate ku ora ngaji, kok pancen kependel kok. Kowe sing GR apa? MC-ne sing keliru, muni sing teko fatwane iku omongan rutin, dadi ra dijiwai. Omongan niku copy paste, dadi kuwabe yo ngomong ngono iku omongan standar iku ora usah dedekno kumo luhur. Kan dilatih to, Mas. Latihane wis ngono pancen. Kok muni ngene, Bapak khusus gitu, ingkang ditenggo-tenggo. Fatwa ibu niku wis di briefing iku. SOP. Ora kuati ngono iku ora. Enak wae ngono kok diimani apa? Kecuali sing ngomong ngono iku santri ning ulama pancen. Paham lho. Jadi latih ikhlas carane ngono. Model hikam Allah adharu min kulli syai', akbaru min kulli syai'. Allah al-baqi zat sing abadi. Sementara mereka yang mencintai kita dhaif, tidak abadi. Kalaupun cintanya juga enggak abadi. Ya kok sebut bila-bila niku lho. Lani unsur ilma kali yusaddiqo kawwa wala tansur ilma kali yusaddiqo nas. Masyhur dewe Abdul Hasan Asy'ari. Sebarkan ilmu supaya kamu dibenarkan Allah. Cari kaya aku wong alim. Nah gak mulang nanti salahno pengiran. Itu wong alim orang mulang. Ya sudah itu aja. Jangan menyebarkan ilmu supaya dibenarkan manusia. Karena Imam Suyuti wong alim kadang disalahkan. Enggak nak punya pilihan. Enggak tadi. Kalau dia nafsirkan ahla Makkah,
benar secara asbabun nuzul tapi salah secara al-ibratu bi umumillah. Tetap dikritik oleh saya. Sering Imam Syafi'i ngendikan halla yubqi hadil ayat ala umumiha. Mbok yo Imam Suyuti yubqi hadil ayat ala umumiha, ora usah ditafsiri. Padahal Imam Syafi'i dhewe kadang nek Imam Suyuti yubqi ayat, lho piye dekne jare ngarang tafsir kok ora nafsiri ngene iki. Dipek menangi dhewe kan. Debat sama saya kita beda ya, anak kenyan mubalik tenan. Tapi syaratnya balik gak pada alim berapa bol. Definisi sholat itu ya, cara aku ya. Definisi ini sholat. Apa bahasa Arab bang? Mubalik bahasa Arab. Af'alun, wa af'alun, muftatahatun bitakbir, muftatamatun bitaslim. Gue nak iso tak kayak dua ya, ya. Sing darani sholat itu akwal, af'al yang dimulai dengan takbir, diakhiri dengan atau saya ini Gus Hafiz sholat pas rukuk ngentut, itu jenenge sholatnya batal apa ora? Nah itu ngono balik, jadi keliru. Ora keliru ge. Ketika rukuk batal itu kan nganti salam. Kok iso mbak arani sholatnya batal kan belum pernah terjadi sholat. Jadi ilmu itu mau kanggo wong awam, maksudnya itu cara wong alim lho iki bakat wong alim. Sing darani batal iku rak bar dadi lagi batal. Dadi ki wudu bar terus ngentut, wudune balik njuk marahi Gus. Lah nak nganti ruko iku orang berbentuk salah. Mesti kira tau mikir. Ayo cara kowe piye? Mestine nak fanatik salate ora sah. Betul. Antar wong alim ku ketara, mulane antar wong alim ngerti. Antar wong alim misalnya aku ngrungokno maca jalalan niku rong kalimat wis ngerti. Iki wong alim mbek wong kopi pasti ngerti, langsung ngerti. Antar wong alim ngerti, Mas. Ana sandine, kok antar wali kan ngerti roh ini. Mergo ketara. Dari antar wong alim mesti ngerti ya. Ya misalnya Imam Suyuti nafsiri ahla Makkah, oh berarti pakai teori asbabin nuzul. Kalau nafsiri hum jami'an nas nganggo al-ibratu bi umumil. Itu antara wong alim ngerti. Nah wong alim kan ora beda nih. Cek ahla Makkah cek umuman nas padha ora pahame sane. Wong golek makna wis bingung kok mikir. Ya dia wudu itu darani batal ya. Wis wudu sempurna terus ngentut jenenge batal. Tapi nak lagi basuh tangan ngentut. Ora sah. Lagi roh deh. Tapi gue balik nih cukup. Tapi nak ngarang kitab mesti didis sampai antar ulama. Didiskualifikasi. Ini enggak memenuhi standar mu'allif, enggak memenuhi standar ulama. Ayo gue balik cukup. Karena definisinya kriterianya tidak seketat ulama. Tapi ngono iku yo ora salah, omongane kok Tuhan, umume wong ya ngono. Aku salatku batal tapi tengah-tengah salat ngentut. Umume wong yo ngono. Tapi kan masalah mubalek ku khawasun nas kan kudune ora umumunan. Kudune. Ya sedang enggak ya? Alhamdulillah. Jadi makanya Sarah itu mesti ngritik Matan. Kadang-kadang Matan itu nuruti omongane wong. Napa nuruti? Misalnya sejarah nginep sama tak bedhek. Sejarah nginep iku turu apa menempat di situ agak lama. Apa ora pantes diarani orang nginep. Ayo jajal. Kena iso tak kedu ya, masuke balik lah. Masuke sugih lah tak kedu. Oh, di wong alim barokah tenan. Ini pidato sampai aku ora tuh pramata aku, Mas. Wong nak rong ramah, tapi nyangoni ngenteni kon pidato. Nak wong ramah ora usah, Mas. Wong nak rong ramah, wong ape ngekeki ngenteni pidato. Nek wong ramah kok pamit pasuruan wis ra wong ra bukan ngaturi wae ora usah. Ora kontra. Zaman tak bisa tenan iki jawab kabeh lho mboten ben latihan ngalim. Niki kan ngaji wong alim juga sawi tafsir Jalalain. Lho kan iki gak ngaji nguping, ngaji dilan. Sing darane ngene iku mergo turu bengi,
Apa ronone kedalon? Apa pancen ora pantes darani mampir? Wah, telu, padha-padha mbahmu. Lho kan, misalnya ngene tak bedheki, ayo rungono tenan. Kan haji itu cara madzhab saya wajib mabit ning Musdalifah. Kan gak mungkin misalnya Toha ning nggonku jam 8 tak arani nginep. Wong jam 8 bengi kok diarani. Pantese diarani nginep iku mergo nglangkai mu'dzamul lail. Mulane ning bab mabit Musdalifah dari Imam Syafi'i sing penting untuk Musdalifah ba'da nisfil lail lan ning kono mu'dzamul lail. Kok gak pantes kan jam 8 diarani nginep, jam 9 diarani nginep. Mulane Imam Syafi'i milih ba'da nisfil lail wis kecelok mu'dzamul lail. Iku mergo nuruti urfan, gak mungkin bahasa nginep. Pertanyaane pantese diarani nginep iku suwengi. Suwengi iku dalu. Lha masuk kowe turu ning omahku jam 4 sore sampai jam 10. Wong darani nginep to. Oh, ora ada masalah-masalah kok. Lah iya jam 4 sore nganti jam 8 bengi wong mesti darani ra nginep. Tapi kalian ning nggonku setengah 1 dalu sampai setengah 2. Kayak bengi Gus Safi nginep ning nggonku padahal mau sak jam. Iku pikirane Imam Syafi'i. Mulane dekne darani mabit di Musdalifah sing penting mu'dzamul lail ba'da nisfil lail. Kita waris dari wong alim, Pak. Iki standar ulama orang balik. Jadi ulama carane mikir jelimet. Dong ya. Ora iso cara lughat, cara urfan. Misale iku sok brewa iso jenenge munib. Coba isis Jawa. Misalnya iki Gus ya iki lho isis iki nggone Gus Safi jam 5 sore sampai jam 10. Masuk suwi kan? 6 itu 8 9 5 jam. Wong tendarani ra nginep. Dolan. Tapi nak setengah 1 sepeda mogok terus ning kono sak jam. Ditata santrine Gus Safi dadi. Mesti istilah nginep, mergo dalu. Mengenai cara Imam Syafi'i gak penting jumlah ini Musdalifah pirang menit. Sebenarnya ba'da nisfil lail mu'dzamul lail. Mergo Allah istilahno mabit. Apa? Mabit. Lah saiki darane romyu ngono. Darane romyu ku balas. Mulane tersara-sara mulane ora cukup wat ilhaso alal marma. Terus mbok dakok. Setane saya kan gak kelaran. Jadi misale itu dakok apa koyo main dakon. Tunggal. Mun Gusti pun 7 ya ora iso. Jenenge romyu iku balang. Nang jenenge balang pitik ku ya ono bandere. Amjane balang pitik terus tik. Ngelentis. Mane cara Syiah. Cara Syiah malah luwih parah meneh. Syarat sae kudu ono emosine, ono tambahan. Wong ngantem kok guya-guyu ku ora pati sah cara pikiran. Kok balang kudu ana ekspresi muka saiki nek balang pitik ku agak kudu muring-muring apa. Padahal niku ya ana. Jadi kudu ana emosi ini, ana ekspresi. Ya kita iku yo darani apike ngono tapi ora syarat. Jadi misalnya ngene, kowe jotos muni, ambek emosi, mbek ora emosi padha larane to. Padha larane. Yo ora bagi korbane padha. Bagi korbane padha. Kok bareng-bareng. Jadi tak warai ya. Jadi wong alim ku ya buat mereka ono definisi, ono napa? Makanya Imam Syafi'i itu enggak mau mengatakan beliau enggak nerima konsep apa mabit Musdalifah qabla mudhi nisfil lail. Mergo kecelok nginep. Cara kula wis setuju Imam Syafi'i kan enggak mungkin misalnya ono napa? Wong dolan jam 5 sore sampai jam 09 bengi. Wong mesti orang darani nginep padahal jumlahnya sudah lama. Ya, jumlahnya sudah lama. Makanya dalam fikih Syafi'i itu detail. Detail itu artinya urfan, bukan sekedar hakikatan tapi juga melihat secara apa? Urfan. Urfan itu ya urufnya orang seperti itu raja nginep senajan itu jumlahnya lama. Misalnya jam 4 sore sampai jam 10 malam. Orang mesti sepakat darah nikah. Mulanya agak jelimet begitu. Makanya masyhur Imam Syafi'i itu al-Lughawi, beliau itu ahli. Yang saya paling kagum dari beliau itu bab haji Gus Safi. Saya belum pernah mendapati ulama sedetail beliau ketika nerangan haji. Cara Imam Syafi'i ini di Indonesia belum berlaku, tapi saya berkali-kali ngajar itu di kajian di mana-mana saya ajarkan itu haji makdur. Di Indonesia kan hanya populer haji amanah. Nah, mati diamanah. Kadang anak putune ya kurang ajar, ben mati wae luwih murah mergo anak urip kan.
Nak urip kan kajine 36 juta. Nak mati amanat kan 8 juta. 8 juta. 8 juta. Madura papat ewani. Baru ben mati ben murah. Kacau. Nah, sebetulnya itu fikih yang tidak harus. Ada pilihannya. Misalnya Kiai Mansur di ibu sing lumpuh atau Gus Afif atau siapa saja lah. Kita punya orang tua yang sudah lumpuh. Sudah tidak mungkin sembuh, sudah azamin itu lumpuh. Saya termasuk orang yang setuju dengan Imam Syafi'i, harusnya itu dihajikan ma'dub. Ya, tidak amanat tapi apa? Ma'dub. Ma'dub itu orangnya masih hidup, bisa niat, tapi digantikan. Ya, digantikan. Syaratnya asal si ma'dub ini punya kemampuan secara finansial. Rata-rata wong tua iki sing meh mati itu kan Tegal jeweke wong tuamu. Sawah Tegal sapi jeweke wong tuamu. Kalau orang kaya di kota mungkin ya duwe tabungan, duwe pensiunan macam-macam. Nah, cara Imam Syafi'i ma'dub ini dianggap mustatik. Napa? Mustatik. Jadi selain ono hadis ya tentu dasar Imam Syafi'i pertama itu hadis. Karena ada imra'atun min khusam. Memang ini tak niati ngaji fikih. Saya ngaji tafsir di mana-mana mesti ngendikan fikih. Kesing dadekno ridane Allah ning gone ilmu Islam niku terutama fikih. Mane disebut mayuridillahu bi khairan. Jadi wong sing dikersana Allah apik mesti diparingi ngerti fikih. Ya terutama fikih halal haram. Nah, Tuhan kan menculot. Sunat diroise tapi halal haram ora ono. Jadi misalnya pidato kesunatane minyakan. Nganggo rida. Tapi delok wong wedok haram ora dipikir. Wah, parah tuh bae, parah. Mestine ku sinau halal haram, saya lagi sinau sunnah. Tapi tak istighfari, muga-muga dipura pangeran. Jadi sinau itu halal haram. Saya lagi bakas sunnah. Ya ora-ora iki aku ora nggo balik liyane moto hadok. Apa Mas moto sing masalah ma'dzur. Rungokno tenan, awas kena clear. Ada imra'atun min khus'am. Itu ketemu Nabi ketika musim haji. Ya Rasulullah, inna faridatallahi ala ibadi adrakat haji syekhon kabiran. La yasbutu ala radhilah. Redaksinya zaman itu. Ketika kewajiban haji datang ke jenengan sebagai perintah, pas ada perintah haji, bapakku sudah tua. Yang naik kendaraan tidak bisa, orang sepuh. Ya coba yang no Alphard, Innova, dia kan unta, kan butuh prima kan. Orang naik unta itu kan butuh. Jadi bisa saja zaman Nabi dihukumi tidak mustatik, kalau sekarang mustatik karena pakai Alphard, pakai kursi roda. Dulu kan pakai unta, sekali tidak prima kan buatan sakit kan. Karena harus jaga keseimbangan tubuh ini itu. Tapi jawab Nabi, Aro'aiti laukana ala abika denun hakun tiko diatahu. Boleh apal tadi. Bukankah andekan bapak kamu punya utang, kemudian kamu yang bayar, bukankah itu cukup? Qalat na'am. Ya cukup ya Rasulullah. Begitu juga utangnya bapak kamu dengan Allah. Kanjeng Nabi menutup hadinullah ahakku bil qada. Utang pada Allah yaitu haji ahakku bil qada. Setelah Imam Syafi'i menjelaskan itu berdasar riwayat tadi imra'atun min khus'am tadi. Itu Imam Syafi'i luar biasa ngendikan ini. Wa ma'rufun fil lughat. Beliau terang-terangan ngendikan wa ma'rufun fil lughat. Dan diketahui secara masif menurut lughat. Kalau ada orang kaya dan lumpuh, itu sah mengatakan astati'u an abniya lakadaran. Saya mampu membikinkan rumah kamu. Misalnya aku lumpuh, tapi duitku akeh. Orang mesti sepakat, Gus Ba itu mampu bikin rumah. Padahal la uzawilu binafsi, tidak bisa nangani sendiri. Paham ya? Orang-orang yang lumpuh, tapi duit akeh, mbek kowe gagah ge mah tingkat mampu dicara wong. Ya kok muni brewola. Muni kuat gak ge mah tingkat 3? Gak kuat. Ora kuat. Mau contoh kok bulet. Sange kepengine sugih. Video contohnya rahasia. Oh, bakat saiki deh, ora bakat sebenarnya. Mau nek saiki ora kuat. Terus ana wong lumpuh, dhewe emil, iku dianggap mustatik gak? Mustatik. Nah, artinya kata Imam Syafi'i, ma'dub sing lahu ma'lum statusnya mustatik. Mulane cara kula kecewa, Mas. Kultur kita ini masih kacau sebetulnya. Karena ma'dub yang mustatik itu udah dikajaknya keluarganya nunggu mati.
Itu keliru sebetulnya. Kecuali makdubnya tidak mustati. Berarti kan kalau dia makdub 10 tahun, lumpuh 10 tahun, berarti dia kena khitab 10 tahun dalam keadaan tidak haji. Padahal duwe wakil. Dan kedua, ingin saya, kalau dia yang masih memutuskan, kan dia ini urun niat. Dia urun niat, urun kontribusi. Misalnya, itu minofaku dul sikto, gue kajiku. Kan lumayan dia ini memberi keputusan. Timbang wis mati, dikajeknone mau ngesahno warisan. Lho mak, wong mate dikajekno ku asline nakali ahli waris. Maksudnya memang teori faraid itu enggak boleh dibagi kecuali utang-utangnya diselesaikan termasuk utang haji. Berarti menghajikan mayit itu hanya mengesahkan tirkah dibagi. Tapi mayite dhewe apa dianggap pangeran kaji gak mesti kan zaman uripe ra duwe komitmen misalnya ra niat. Mulane ngaji mbek wong alim. Ben wong roh duduk perkarane ya tak warai ya. Wis ora ngarah, wis tunggale ora kober sing. Delok wajah wong alim ibadah toko pengajian swarga. Sing ngaji sapa wis promosine ngono itu. Mesti tekan pengajian swarga sing ngaji sapa sih. Terus sing diterangno apa? Terangno salah kabeh. Jadi sinau sunat itu bersinau. Tak warai ya. Mboten iki ngaji sing ikhlas, kula nu ikhlas. Ya dadi rungokno ya. Jadi cara kula setuju Imam Syafi'i, walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Makdub sing sugih wong mesti sepakat darani mustati. Nah, terus akhirnya beliau nulis. Makanya di fikih Syafi'i misalnya di kitab Mahali, mustati itu ada dua, ada mustati binafsi, ada mustati biwairi. Kayak saya misalnya lumpuh, punya uang banyak. Gus Dinan sakit teng Jakarta, tetap sakit, punya ajudan banyak. Dan nanti di pesawat, iya toh. Tapi kayak gua gangene kuwere. Kelar nek Jakarta, boten kuat. Diojo mawon boten kuat. Artinya Imam Syafi'i pakai urful lughat apa? Orang yang lumpuh tapi kalau uangnya banyak dianggap mampu bikin rumah. Wong gagah kere dianggap enggak mampu. Artinya apa? Enggak mungkin makdub ini tidak berstatus mustati. Di rumah ya nak sing keluarga sing makdub. Tolong kandhani kon haji sekarang. Meskipun lewat niabah, tentu lewat niabah atau amanah. Ojo ngenteni mate. Nak ngenteni mate itu dia melangkai masa-masa istitoah. Kecuali dari awal makdube kere kan. Wong kere ra dibakas fikih kakuati hidup wong kere. Wis kakuati. Wis kakuati opo ra sida wajib. Ning zakat posisi mustahik. Jadi wong kiai fikih ra perlu belajar bab zakat. Belajarnya bab mustahik kok. Paroet. Aduh. Ya rumah mulane ngaji ya. Jadi wa ma'rufun fi lisanil Arab. Jadi wong makdub. Mulane cawe wedok iki cerdas ya. Karena ya era Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku cawe wedok takok. Karena artinya gini, ada pertanyaan itu kan berangkat dari ilmu. Enggak mungkin bertanya tanpa ilmu. Jadi dia mikir, ini orang kok do haji dari Rasulullah. Saya ulang lagi, mereka kok do haji dari Rasulullah. Terus si perempuan ini tersiksa saatnya bapakku dalam keadaan makdub. Makdub dijamin apa? Lumpuh. Karena sahabatnya Nabi itu didiane Nabi kan luar biasa kangen mbek pangeran tenanan. Makanya tanya ya Rasulullah ini bapak saya gimana? Itu jelas masih hidup. Apa? Masih hidup. Terus Nabi jawab nak bapakmu diutang, kowe sing nyaur cukup gak cukup ya sudah. Fahuji anhu maka hajikan dia. Untuk dia. Ya cara kula ojo sampai ngenteni mati. Ben iki lho Mansur duwe kontribusi apa niat. Terus dia ikut memutuskan inovatif dol tak tegal di dan dia memutuskan hartanya digunakan lillahi ta'ala. Mergo masalah haji Allah nantangi berat wa mang kafaro. Terusane wa mang kafaro. Jadi sing mampu kaji ranang kaji ku wa mang kafaro. Dan yang teks hadis juga berat. Orang yang mampu haji kemudian tidak haji fal yamut insya Yahudiyah atau insya terus mati ngono karep Yahudi cek. Mulane fikir beja-bejane wong ora kena ancaman iku. Belas gak kena Mas, nyempet ya ora. Nyempet ya ora. Dadi Nabi dukolah. Wong sing ora kuwaji ngene-ngene cek mati cek Yahudi cek Nasrani. Ora keserempet blas. Wae Nabi duka ning mustatik sing mam.
Kowe nak yang fakir wis kliwat. Oh, aman wis. Aman. Mana cukuman gede wong fakir. Wong paling aman kok khitab. Lah misalnya ana hadis wong sing gak gelem zakat sampean donyane dadi ula sing nyewakot dekne, suwapine ngiduk-ngiduk dekne, ontane nyewakoti dekne. Wong fakir kan aman. Wah, sono ancaman apa tenang. Aman. Misalnya ana kiai ngamuk, walladzina yaknizuna adz-dzahab wal fiddata, nyimpen emas, nyimpen perak, ora diinfakno wis yauma yuhmaliha fi nari jahannam fatwa biha jibahum majrubuhum majruhum. Ada itu. Pikir tenang. Aku nyimpen lewat tetep apa? Lewat. Nanti kena aku pengen aman. Bodoh ya rada aman. Wong dhe ilmu ora mulang, mopo ngene-ngene. Santai. Sing dhe ilmu ya sapa? Aman. Ya dadi eling-eling mulane ngaji gitu. Dadi nuwali ba'da zalimin apa? Itu maknanya ada dua. Komunitas dolim ya pasti dipimpin orang dolim. Dan penghukuman Allah pada orang dolim juga karena digasak oleh orang dolim yang lain. Ya pokoknya makna loro iku iman iki. Mboten mungkin salah nggih. Tapi tetap kowe darani Quran ajma'u min tilkal ma'nayan. Tetap Quran lebih umum dari kedua makna itu. Lalu bener dhewe Mbah Mun. Wong iku yo percaya tafsir tapi ojo percaya nemen-nemen. Mari bodoh. Maksudnya mari bodoh iku tafsir tetap mempersempit jami'u kalamihi ta'ala. Ya tetap persempit. Ora piye Gus, misalnya mau apa tadi yang ahla Makkah tadi. Ya, napa? Ahla Makkah. Itu kan jelas Quran itu kafatal linnas. Kan enggak mungkin ada satu kitab kemudian khusus ahli Makkah. Tapi misalnya kita ora tahu maca ahli Makkah lalu asbabun nuzul Quran itu di mana? Masa kok tulis Bojonegoro kan malah kacau kan. Maka mufassir tidak punya pilihan. Kadang beliau kepengen nunjukno asbabun nuzul, kadang kepengen nunjukno al-ibratu. Bahkan kok meneh ada terima ngono. Khitab kanggo Kanjeng Nabi cara kok itu khitabun lin nabi, khitabun li ummati ila madalat dalil ala khususiyati. Jadi khitabun lin nabi, khitabun lil ummah. Misalnya ngene, tahajud itu sunat ora? Sunat. Padahal jelas khitabe wa minal laili fatahajjat bi nafilatallah. Aja. Sing dikongkon tahajud pangeran Kanjeng Nabi takon. Kanjeng Nabi lah cara nganggo kaidah. Nabi sing dikongkon kok ribet tahajud. Tapi yang mau tahajud langsung iku khitabun Nabi khitabun ayat sak teruse wis gak iso ke mlebu. Wis gak iso blas iki. Mung terusane asa ayat asa karo buka makomam. Iku kowe ra ngara iso tok makomam mustahik napa? Jangan. Lho kok dadi ulama ora angel piye wong ayat ngarepe iku jek mlebu kaidah khitabun lin nabi, khitabun li ummati, tapi separuh berikutnya sudah tidak bisa kan. Lah ya pas perintah tahajud iku umate jek iso niru. Tapi umate ra oleh GR gede rumangsa asa ayab asa rabbuka mama. Iso ta ora? Mukhal. Mewale mustahik apa? Namanya Muhammad. Dengan kamu tahajud maka kamu akan diangkat Allah yang punya hak maqam mahmudah yaitu asy-syafaatul uzma. Lah di ini kan sudah umatnya tidak ikut sudah. Napa? Tapi ada bukti kalau perilaku agak salah malah khitabul nabi malah mau khitabul ummati faqat dunan nabi. Malah walian Mas ya kalau sesuatu kurang positif mbok nabi sing digendikane iku nabi ra terlibat. Sing terlibat umat. Misalnya masalah tolak. Kira gak tau ngaji ngono, balik. Ya ayuhan nabiyyu, idza talaqtumun nisa. Tolak itu kan suatu yang kurang baik. Maka khitabe ya ayuhan nabiyyu tapi terusane idza talaqtum. Iku sing rondok kurang ajar tukang megat bojo iku umat. Nabi ra duwe perilaku seperti itu. Makanya ngaji tafsir ya angel tenan. Mulane kula darani sampean pinter wis ngerti angel. Wis ra usah. Barang angel harus dihindari. Makanya di ulumul Quran itu jelimet. Ada khitabun lin nabi, khitabun li ummati. Tapi ada khitabun lin nabi kalau sesuatu itu tidak positif, itu untuk umatnya. Dan Nabi hanya posisi mau tidak mau. Maksudnya mau tidak mau ini. Allah itu kan sing dikitingani Kanjeng Nabi.
Akhirnya ngendikane ya nabi wong sing dadi nabi. Mesti wae sing dikhitabi Allah ya nabi. Nah, meskipun tentang umatnya. Lane unik ya ayuhan nabi kok tersane idza talaqtumun nisaa fatalliquhunal iddatina wa asul iddah. Karena nabi tidak mengalami seperti itu. Yang mengalami kan umat. Paham ya? Jadi wong iku kudu ngaji. Dadi ana khitabun nabi, ya mesti khitabun di umat. Tapi ana sing ora. Ana sing separunan, kaya tahajud itu separunan, jelas separunan. Pas sunniyatut tahajud, orang apa? Sunniyatut tahajud iku mustarokah benana wa benana. Ya, tentu kita pun disunatkan. Tapi nak pas mulai asa ayyab asaka rabbuka maka mamamu. Dak wis ra sunat. Wis ra mungkin terusane. Dan dengan tahajud kamu itu Muhammad, kamu punya hak asy-syafa'atul uzma. Nah kowe kan gak kowe tahajud iku iso ngibur dosamu pira-pira, bayang syafaat bang. Keduren bayangno nyafaat iku. Tapi nak ning ya ayuhan nabi karena tolak itu amrun mustaqbah, sesuatu yang dianggap buruk. Sampai ana istilah abghadul halal ila Allah at-tolak. Sesuatu halal tapi Allah tidak suka itu tolak. Ya tapi kira usah sing kadung pegatan ora usah ngeluh. Wis nek sedire ngono wis nganggo kodok kodar ae. Kaya ning khutbah nikah la istami'ani wa la yaftiqani ila bi qada'in wa qadar wa kitabim minallahi qad sabaq. Dimana aku khutbah nikah tak anggap jujur. Mulane kula nu termasuk pengagum ilmu. Belum pernah ada umat yang ilmunya jujur kayak umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba umat Kristiani kan talak itu masalah tenan. Wong kudu ra talak. Cara kula gak fair. Ora cocok di bojo lama ya abet tenan. Terus lama elek. Terus di bojo lanangan fakir ya lara tenan. Wong nak fakir tetep pola. Wong fakir kok ngopi ning omah ra kerasan, ngopine milih wong ayu. Apa nak fakir terus gak pola yo pola. Wes fakir pola coba. Mangkel gak sing itu? Mangkel. Yo cara ora dadi mufti tak kon rafa yakin. Lah yo artine tolak nek wis wayahe yo kudu tenan. Mulane daripada nulis diomongno ning khutbah nikah. Jajal kawin ning Indonesia kan wis jujur. Uzawi juga alama amarakallahu bi musakin bi ma'ruf atau tasrim bis. Wajane kan realistis. Jong tak rabekno ya nak tepak ya terus nak tepak ya pegatan. Lho cara diterjemah artine kan ngono. Berhubung bahasa Arab ketoke sakral. Coba mana nih? Ayo sakral ning ndi? Uzawi juga alama amarakallahu bi musakin bi ma'ruf. Coba jajal terjemah. Misalnya aku ngangkat Abu Zafi, Gus tak rabekno, nak tepak yo terus. Tepak ya pegatan. Oke, Gus angkat kopi. Coba misalnya saksine ngalim kabeh kan. Dia urung-urung kok wis bakas salah. Mulane Mbah Mun akhir-akhir itu kan nyariatno awak saking ma'ruf ra usah diwaca. Masyhur. Mbah Mun akhir-akhir kan gak setuju. Akhir-akhir riyen gitu biasa akhir-akhir biasanya diterusno alama amarakallahu min imsakin bil ma'ruf wa mu'asyaratin. Pokoke diterusno ora ana awim sakim. Au tasrihim bisa. Sering bangun dawuh, urung-urung wis bakas pegatan sing apik. Tapi piye-piye khutbah nikah wis kadung ngono iku. Khutbah kan wis kadung apa? Sing khutbah iku. Sing la yastami'ani wa ba'du final umur kullaha bi yadillah tifiya ma asawahkum terus wala istami usnani wala yaftariqani illa bi qada'in wa qadar wa kitabim nawawi qad sabaq. Akhir khutbah kan masih seperti itu. Ya cung ya kowe kudu roh ana wong loro kumpul nek sampean bisa kabeh qadar wa kitabim nawawi qad sabaq wis kalah mbek catatan. Jadi aslinya enggak ada agama serealistis Islam. Ya sudah daripada pegatan yang mungkin terus yang mungkin diomongno wae ning Arab ben gak kaget kan. Gampangane iku pemanasan nek dagang. Jujur. Mulane kula niku kagum Islam dari segi ilmu. Kula kan nekuni ilmu ya. Mungkin kalau orang lain kan kagum Islam karena apanya. Kalau saya itu pengagum ilmu. Cek ora ono agama sejujur Islam. Apa dibakasnya? Misalnya sholat ya dibakas. Kemungkinan rasa ya dibakas. Wajan ya mungkin ora sah. Di fair orang kok sesuatu. Kayak gue kemungkinan bun rokok ya dibakas. Kemungkinan bun rokok sih dibakas. Padahal aslinya kan mariati cilik. Wopo ya dibakas. Secara ilmu dibakas. Yang rabi lah ya. Lagi wali matul ursi ya. Lagi seneng-senengnya rabi.
Dibakas kemungkinan. Lah iku kadang sing ngangkat wae jek uzawi juga alama amaraka wa bihi. Berarti ma amaraka wa. Megat itu termasuk kategori ma amaraka wa. Ai megat sing ihsan maksudnya. Lha ya kan tak dimanani kan uzawi ju ngaweno ingsun ka ing sira. Atau bakal ngaweno ingsun ka ing sira alama sesuai ngatasé perkara amaraka wa bihi. Kowe tak rabekno sesuai aturan sing diperintahno Allah. Aturan iku kemungkinane mung loro tok. Nak terus ya sing apik. Nak pegatan yo. Oke. Terus kowe muni oke. Oke itu qabil tu itu apa? Qabil tu nikah wa taswijah. Nah, itu kan urung-urung mesti bakas pegatan. Khutbah ini kah yang mau walas tam usnani wala faiqali illa biqada'in wa qadar wa kitabim minallahi fasabah. Nah, kaum Kristen kan enggak nerima itu. Padahal nyata. Mulane cara Fathul Mu'in kan ada hal-hal yang disunat atau pegatan. Misalnya di bojo sing sayatil khuluq sing ndak mungkin disabari. Tapi kalau sekedar sayatil khuluq harus kamu sabari. Mergo wong wedok salihah kamu ning kalau bil asom adarane koyo gagak. Nak putih aja gampang gagak sing suwine putih sitok. Karwan putih deles malah ono niku cok maju ora hatam. Gak sing ya kan? Ikhda janahihi baya nak karwan gagak putih akeh Mas sing bondin akeh. Koyok gagak sing suwiwine putih sitok. Ya malah angel golekane. Ngenteni gagak salah gen. Contoh sing. Yo ana Mas gagak putih aja ono, tapi nak putih deles malah banyak karena jenisnya kayak perkutut, nah jenisnya apa? Putih kan malah ono. Ya rungokno ya dadi nak manani Quran niki pesane Mbah Mun. Tafsir iku yo mari pinter, tapi yo coba imani di bab tertentu karena tadi Mas kalau diimani takutnya itu pilihan apa? Pilihan. Misalnya kalau dalikal kitab la riba fi. Misalnya dalikal kitab nak Imam Suyuti kan nafsiri kan alladzi taqra'uhu ya Muhammad. Ini kitab yang kamu baca. Nah, tentu ada ulama yang mengatakan yang ditulis karena kitab itu identik dengan maktub ditulis. Mesti orang ulama darani ini kitab yang sudah ditulis di Lauh Mahfuz yang saya wahyukan ke kamu. Tapi jadi Imam Suyuti nak bantah, lha artine tak diwahyukno nak rata ulangno, rata waca. Dari sing kita lha apa artine kowe maca nak ra sesuai mek sing ditulis ning Lauh Mahfuz. Kan bantah-bantahan rono bare. Sing enak sing goblok Mas maca. Sing bingung kan apa-apaan. Ayo sajal saiki lil muttaqin ya tak wari dadi wong alim tafsir. Kitab ini memberi petunjuk bagi mereka yang takwa. Itu kan jelas keliru kalau kowe maknani. Jadi Quran manfaat kanggo sing takwa tok. Ya keliru. Umar ketika masuk Islam takwa sik ta masuk Islam sik? Ya iya zaman dekne krungu Quran lho posisine wis takwa ta cek kafir. Cek kafir, tapi krungu surat Toha masuk Islam. Langsung masuk Islam. Makanya ana sing darani lil muttaqin kedhe wong sing wedi dosa kafir. Ora kok takwa sing nganti nglakoni semua perintah, ninggal semua larangan. Lah nek ngono ora ono kafir iso masuk Islam lewat Quran. Kan urung dadi muttaqin. Ayo kowe milih manut dia. Lho kira ora rasane dadi mufassir. Kulo kan kitab tafsir tak waca wae dadi. Ayo kowe manane muttaqin kan wong sing wedi ayo. Nanti nak kowe menelil muttaqin kudu sing takwa yaiku binti salil awamir pasti nabi. Lah zaman Umar krungu Quran diwaca iku kafir. Cek kafir, gak takwa blas. Oke milih di mana nih? Ana sing ulama manani ngene, lil muttaqin kedhe wong sing takwa wa wirihim. Lan liyane sing takwa. Nak tepaan yo kok dadi iman. Alasannya masuk akal. Li anna wa ta'ala yaqulu fi ayatin ukhra hudal linnas. Wah, dibantah ora kena. Imam Qurtubi muni lil muttaqin iku iktifa, lil muttaqina wa wirihim. Fa inna wa ta'ala yaqul fi ayatin ukhra hudal linnas. Ora kudu muttaqin. Milih ndi? Kowe ora mulane latihan dadi wong alim aja men pidato ora tau. Lah nek nuruti dhire ayat ya muttaqin yo. Lah Imam Suyuti milih muttaqin wong sing nglakoni perintah dengan mergo di annahum al muntafi'un nabiya karena mereka sing ngalap manfaat.
Tapi sejarah membuktikan banyak orang yang masih kafir dengar Quran menjadi Islam. Semasyhur Sayyidina Umar kan ketika mendengar surat apa? Tuhan asli maksudnya Tuhan. Itu apa itu? Surat Tuhan tenang. Jadi kudu dilurusno kok. Nah, kesulitan mufasir di situ. Saya secara nurani seneng Imam Qurtubi karena ilmu takin cara beliau hada min babil iktifa ay lil muttaqin wa ghairihim. Kaya sarabila taqikumul harra ewal barda. Iktifa. Alasannya karena Allah dawuh di ayat lain hudal linnas. Nah, karena muttaqin itu spesial ya sudah disebut muttaqin. Kayak aku lah misalnya mending ini. Kang iki kopi jajan kanggo Gus Afif Ki Mansur. Itu penyebutan itu mesti karena yang dikenal. Tapi misalnya di daerah yang lain aku ya senang. Sehingga wong is niat ngamal, ya dimakan siapa saja senang. Karena menyebut itu hanya karena kebetulan yang dikenal. Nah, makanya iktifa. Apa? Iktifa. Iktifa itu ngalap cukup di dzikri ahadi juz'aihi. Jadi salah satu juz disebut, kemudian yang lain dianggap ikut. Misalnya kayak Kanjeng Nabi misalnya buat takoki. Kanjeng Nabi kalau nak salat ku piye? Ya sementing pakaianmu suci. Mesti ngendikannya hanya gitu, di semua hadis hanya gitu. Padahal syaratnya juga tempat yang dipakai sholat suci. Dan terus misalnya kayak berdasar dari Nabi sementing pakaiannya suci, ini kletok nggak Allah sholatnya. Ya sarap ledul, moneku ya perlu diobat nol ledul. Moneku cak moneku jadi apa? Sarap. Dong ya. Ya, jadi hudal lil muttaqin kayak misalnya Nabi zaman delok ning hadis-hadis kan misalnya normalnya kan salat yang penting pakaiannya kiai-kiai kita kalau didik kan gitu. Salat itu piye yang penting nganggo pakaian. Terus kowe salat ning kletok. Kan Pak Yai hanya bilang pakaian suci. Kalau tempat enggak dibicarakan. Sarap to rek. Nggo tujuh obat. Ya iku jenenge ning balaghah disebut apa? Iktifa. Iktifa itu menyebut salah satu juz yang juz lainnya diikut. Kalau baju yang dikenakan harus suci, ya berarti yang dipakai sholat juga harus. Manusia pinter. Nuwal di ngekekno apa kekuasaan ingsun minal wilayah di sang wilayah. Badal zalimin yang sebagian wong sing zalim, badan sebagian yo ya ala badin bima kelan perkara kang sapa akeh yak siku nang lakoni semake minal maasi sing propro maksiat. Ya maksarul jinni. Aku makna wae niki jelas wonten hadise. Kalau baca hadisnya, yang takimu wow minaz zalim bidzalim. Jadi kalau Allah menyiksa orang zalim biasanya dengan cara melibatkan orang zalim itu. Tapi semua yang takimu min kilaihima, kemudian dua-duanya saling disiksa. Ya maksarul jinni kelompok jin wal insilan kelompok manusia alam ya tiana tara teka kumi sira kabeh sapa rusulun utusan mikum sangi sira kabeh. Emin majmuikum tangking jenis kelompok sira kabeh ba'dikum. Tegese sebagian sira kabeh asodiki kang beneri bil insi lan manusa. Aurusulil jinni utawa pira-pira utusan jin. Manane ngeten maksudnya. Alam ya'tikum rusulum minkum ay min majmu'ikum ay ba'dikum asodiq bil insi. Aurusulul jinni. Maksudnya Imam Suyuti kesulitan ngeten. Kalau harus kani mukadimah. Rasul sing saking Allah langsung itu ada enggak yang dari kelompok jin? Kan keyakinan ahli sunnah tidak ada yang dari kelompok jin. Kalau ada Rasul yang ke jin itu pasti Rasul yang dari manusia. Tapi zahiri ayat ini koyo-koyo dari jin juga punya kelompok Rasul. Paham ya? Makanya mau tidak mau harus ditafsirkan majmu'ikum. Apa? Mana ya? Keyakinan ahli sunnah kan nggak ada jin yang diangkat jadi Rasul. Tapi zahiri ayat ini kan wahai kelompok jin dan manusia, bukankah kalian telah datang Rasul kalian masing-masing? Berarti seakan-akan kan kelompok jin punya rasul dari jin, kelompok manusia punya rasul. Nah selama ini yang diyakini ahli sunnah mungkin bahkan semua umat Islam, bahkan kelompok jin pun zaman Nabi kan rasulnya hanya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak ada rasul yang dari kelompok jin. Paham ya? Ini nanti ngaji bolak-balik ya ngaji, angel terang. Berarti mana nih min mas'ul asal itu. Jadi nopo ya? Iya nak mana juga.
Ai min majmu'ikum. Majmu' itu kalau waca nggih, kalau beri sekian perbandingan. Sing dipakai dalil itu yakhruju marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma. Ayat terus-terusan ayat pokoke yakhruju minhumal lu'lu'u wal marjan. Dadi yakhruju iso metu minhuma saking loro-lorone, apa saking keceluk loro-lorone. Sing bener keceluk loro-lorone mergo sing mengeluarkan al-lu'lu'u wal marjan niku laut atau laut asin. Paham ya? Ora kok apa? Sungai. Ya kan? Marojal bahro ini dua mata air yaitu air tawar dan air asin itu bertemu bainahuma barzakhu, terus ada membran, ada pemisah yang tidak saling tercampur. Terus mestinya kan yakhruju minha karena yang mengeluarkan lu'lu' hanya laut atau yang asin. Tapi Allah ngendikan minhuma ay min majmu'ihima. Ibaratnya ya angel ngaji apa? Majmu'ihima. Enggak sesuai pinter deh. Ya jadi misalnya khalaqallahu samawati wal arda terus misalnya wa anzala ndak ini mboten koyo anzala redaksi khalaqa gawe sapa apa samawati wal arda terus wa akhraja minhuma misalnya al mator misalnya. Minhuma ya soalnya minhum padahal mator kan hanya dari langit. Tapi sah apa? Sah diredaksikan minhum. Dong ya. Jadi itu gampangane ngomong cara Jawa itu. Tak beri contoh meneh. Maghrib be Isa itu jenenge iso gak ditasnya. Nah, karena sing normalnya gak iso. Ke tasnya harus dari nama yang sama. Tapi Maghrib be Isa umumnya Isa. Maghriben atau Isa'en. As-Samsu wal Qamar. Kemarin malah. Menang Qamar Mas niku tasnya. Maghrib be Isa menang apa? Isa'en. Menang Maghrib bisa? Maghriben dari mune penasaran. Jadi untuk nyanyian. Maghrib Maghriben. Masyrik tahu di bolor Rabbul Maghrib ini Rabbul Masyrik. Oh, tahu. Doblo berdiri. Kagak utang yo. Ya iku koyo aku utange rawate akeh dadi jek cerdas. Mikir. Isae nama Maghriben nih. Dari mulai Maghriben. Gak umumnya, misalnya Mekah Madinah Haromen. Dua tanah. Gak contoh yang terkenal Maghriben. Bapak ibu-ibu. Abawain. Nah itu padahal artinya abu sampai umum. Tapi yang Quran jelas wali abawain gitu. Ya, abawain. Nah, Maghrib Isya. Oh, soalnya. Mon-mon durian untuk diterus nanti.